kok. Atur giaran. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan mawi ira-iraan Joko Kendil Ngratu. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun asta Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangebrak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Wondene penata pakeliran ingkang dipun tindakaken Raka Mas Sukawi sakonco. Penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto. Kabiyantu Adimas Didi. Wondene pangrengga busana ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung Ungli Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kanthi panglee Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno. Wondene wiraswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang cariyos ing siang menika adegan sepisan nggambaraken wonten Kadipaten Parangkencana. Hadipati Tejo Baskara ingkang dipun paragani Raka Mas Andi Prasetyo. Hadipati Tejo Lelono ingkang dipun paragani Raka Mas Bagus Suyanto. Hadipati Tejowati ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Wondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajipun wonten ing pertapan Toya Arum. Resi Pramujo
Ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono Wasiaking. Ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto Sri Asih. Ingkang dipun paragani Nimas Meni Widyawati Pramuji. Ingkang dipun paragani Adimas Arifin Siregar ewondene para murid. Ingkang dipun tindahaken seniman bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun wonten ing Kraton Tanjung Anom Prabu Sindu Negoro. Ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali Siti Kumbini. Ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Adegan salajengipun wonten ing Guwa Mayit Resi Praboto. Ingkang dipun paragani Raka Judek Prakoso ewondene Tenung. Ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo Joko Kendil. Ingkang dipun paragani Cak Sendor Cahyo Purnomo. Ingkang dipun paragani Raka Mas Beguk Wilianto. Adegan salajengipun wonten Kadipaten Medang Kawerian Hadipati Purbanegara. Ingkang dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto Patih Mangunprojo. Ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito Widyawati. Ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani Widosari. Ingkang dipun paragani Nimas Uut Sutriana Widoningsih. Ingkang dipun paragani Nimas Atun Sagita ewondene Widoningrum. Ingkang dipun paragani Nimas Ayu Mutiara. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim, sarto Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Somplak, Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Menggah mekaten para paraga ingkang ngai cariyos ing siang menika. Kita sagotrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani. Nuwun.
tejo lelono wonten dawuh lenggah bebasan nurut usuk nganti ngantuk. Iya, anggon mengaturake sembah bekti ndak tombo yayi. Ora lihat pujo asripun Kakang Kebak Tambanono ya. Sanget empamundi kula mugi ndadosaken teguh kahayuanan kula Kang Mas. Lungguh Kang Prayoga. Lestari dawuh. Para kadang-kadang mesti wae kowe duwe rasa tandha pitakon. Apa sebabe kok nganti pun Kakang paring layat ibran marang Kang Slira sakarone merga pancen ana kawigaten pun Kakang kepengin imbal wancana. Sak sampunipun kula nampi salat ibran pancen kula rumaos kaget sanget. Iya. Estunipun wonten perkawis menapa ingkang badhe panjenengan rembag kang supados sedaya kadang adepati sowan wonten ing parang kencana. Leres Kang Mas. Napa wonten ing Kadipaten Parang Kencana kekirangan prajurit napa kekirangan bondo lan arta perkawis menika panjenengan ampun was lan sumelang. Kula pinangka kadang badhe sabantu dumateng panjenengan Kang Mas. Durung wae kelakon aku matur nuwun rumangsa seneng. Dudu kuwi sing tak karepake. Lajeng ngenani perkawis menapa Kang Mas? Yayi, nalika dina Kemis malam Jemuah
pun kakang munggah ana ing sanggar pamujan. Dilalah aku entuk wisiting Jawata kang dumeling kanthi cetha lan ngeglo. Kalamun aku bisa kuncara asmaku, kalamun aku kudu Palakrama. Ora ana bocah wadon liya sing tak tresnani. Ora putra Nerpati ora, ning mung sak Endang Sutaning Pandhita. Endang Sutaning Pandhita. Kuwi bisa ngangkat derajat. Menawi wanita kala wau Endang Sutaning Pandhita saking padipan budi lajeng sinten naminipun Kang Mas Tejo Baskara? Saka Padepokan Toya Arum jenenge Sri Asih. Pripun Kang Mas? Saka Padepokan Toya Arum jenenge Sri Asih. Panjenengan menika kadang kula kapernah sepuh. Iya. Ampun remen nyemu dumateng kadangipun piyambak. Nyemu sing kepiye? Ngantos kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Panjenengan sampun kula anggep pinangka sudarma kula piyambak. Iya. Mila kanthi menika Kang Mas, kula nyuwun pangestu panjenengan ingkang supados kula niki badhe nglamar Sri Asih. Nanging kenging menapa sasampunipun kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan, panjenengan paring pangandika mbok bilih badhe nglamar Sri Asih napa mboten badhe nyemu dumateng kula Kang Mas? Babar pisan aku ora duweni rasa apa meneh nyemu marang Kang Slira Yayi. Pancen kabeh mau kuwi kasunyatan. Kalamun aku bisa kuncara asmanipun Kakang, kalamun aku bisa nggarwa anane Sri Asih, mula kanthi kuwi kowe sing luwih nom pun Kakang pinangka badal wakile wong tuamu. Kowe kalamun kowe kepengin palakrama di wanita saka ngendi mengko aku saguh notok inang jambe suruwe. Nanging dalam matur sewu, siji, Mas. aja Sri Asih. Wonten dalem sewu. Menika magepokan kalih ati kula. Bener. Kalih gesang kula ing benjangipun. Perkawis menika kula mboten saged ngalah. Menawi bondo lan arta kula saged ngalah. Ya. Nanging perkawis Sri Asih kula mboten saged ngalah. Pangapunten ing kathah Kang Mas. Ora beda aku. Iki uga ati. Sapa wae sing milihake Sri Asih tak kisas semawan iki. Menawi raten kula Apa? diwani. Nuwun pangapunten. Kula menika badhe madhep wonten sak tengah-tengahing bener. Iya. Menawi Kang Mas Tejo Baskara, Yayi Tejo Pati, kelampahan gelut, kelampahan cengkah, tertamtu badhe misahaken paseduluran. Mongko Iya. mung perkawis wanita kemawon panjenengan tumindak kados ngaten. Niku cetane rebut balung keng tanpa isi. Mila saking menika dereng kinaruan panjenengan nglamar Sri Asih panjenengan dipun tampi. Nggih to? Iya bener. Sedaya dereng kelampahan. Bener. Semenaga kowe Yayi durung karuan yen kowe nglamar Sri Asih mengko ditampa. Mung perkara wanita wae nganti padha arep nganake pasuwayan kegelutan. Iki saru dulu. Cetane aku go kepengin melek duweni bojo Sri Asih. Kowe uga di. Mula Kang Mas, menawi panjenengan kersa ndhahar atur kula, monggo sesarengan minggah wonten Padepokan Toya Arum nglamar sareng-sareng. Menawi palaman panjenengan ingkang dipun tampi Sri Asih, kula nganakake prajanjen. Kula lila lan nglenggana pinangka dados pengiring utawi pengapit panjenengan. Umpami ingkang dipun tampi Yayi Tejo Pati, kula ugi nglenggana. Kula lila pinangka dados pengiringipun Yayi Tejo Pati. Yen pancen kaya ngono aku condong atur. Ngatur. Pancen ditarasake pancen bener mula kanthi kuwi prajurit. Sesuk-esuk mbarengi srengenge ngrangsang saka wetan. Toto-toto, nggo bondo sak cukupe ya. Tumuju ning Padepokan Toya Arum. Lamaran Sri Asih ya.
Dambyak begegek ugek ning tandalani sapa iki? Dipun tepangaken Sapa kuwi? nami kula Pramuji. Muridipun Bapak Resi Pramuja. Pramuji. Nggih. Muridé Bapak Si Pramuja. Menika leres. Apa bener ki Raden Toyarum? Nggih. Niki kaya arum. Bener. Nggih. Yen ngono awake dhewe ora kesasar. Leres kan Mas leres. Mangke rumiyin. Ya. Boten ateges kula tambuh. Heeh. Yen kula nitik saking agem-agemanipun panjenengan. Menika priyayi lugur. Heeh. Paring asma sinten? Mijil saking pundi? Jenengku Adipati Tejo Baskara. Parang kencana negaraku. Langkang menika? Aku Asma sinten? Tejopati. Jenengan? Tejo Lelono. Takon negaraku apa ora? Nggih, negarane jenengan pundi? Negaraku Parangkusuma. Oh, nggih. Aku kok kepengin mlebu ning Padepokan Toyarum. Iki aku tak takon. Bener apa ora? Anake Resi ing Toyarum kuwi jenenge Sriasih. Wah, menika leres. Rosan Kang Mas. Kabar sing sumebar. Pawarta sing padha rata. Sriasih kuwi kembange ana ing Toyarum. Wah, menika leres. Ayune tumpuk undung. Ayu tenan. Wah, banget ayune nganti uleng-ulengan. Kuwi ning ngarepmu iki pangkate bupati. Lah kowe kok malang kerik sajake kok nantang karo aku. Lajeng tumuju wonten ing Toyarum. Dipun lajengaken Kang Mas. Menapa? Pancen niatku tumeka ing Padepokan Toyarum ing ujub aku arep nglamar Sriasih. Jalaran wis kondang kaulang-ulang ayune Sriasih iki jare kaya widodari kengit Jawantah. Wah, nggih menika leres. Bener. Nggih leres. Ayune kaya apa? Wah, nek dicandra teng alam kadewan Jen alam kadewan kados Dewi Sinta. Dewi Sinta. Ayo tenan Jos. Yen alam selebritis kaya sapa? Dewi Bersisik. Jos. Goyangane ngeten. Dewi Bersisik. Yen ala Wahyu Manggala kaya sapa? Wah, Meta. Kados Meta boncu. Ilang bone karek. Mecucune. Angger dina mecucu ae. Oleh ku nek mecucu idolog gene. Angel golekane kok. Mula kanthi kuwi aku njaluk dalan tak munggah ana ing Padepokan Toyarum ketemu Bapak Si Pramuja nglamar marang Sriasih. Mangke rumiyin. Kula napa dawuh saking Bapak Resi Pramuja. Iya. Sok sinten kemawon boten keparengake minggah enten Padepokan Toyarum. Kalebu aku Sok sinten kemawon upama aku bacut. kula dados Lah, Ah!
nanging kasunyatane babar pisan aku ora mangerti. Kumenering kewan ana ing alas iki. Aneh banget. Men. Kayo bawah sak mburi kumpul katon iki man kita. Yo. Mapan beneran. Bakal tak tamani jeparing. Kewan kidang oleh sak buring gumpul bareng tak tamani jembaringku ilang wujuding kidang malah kawujudaning wanita sing ayu kaya ngene. Sampeyan ngendika kidang, mboten wonten kidang. Ora ana kidang. Iku wau kula. Dadi sak mburi gumpul iki mau kowe. Nggih, kula nembe adus. Ya sing gedhe pangapuramu. Saka rumangsaku kuwi mau kewan kidang. Dados june, malah kuwi mau ora ngenani diri pribadiku. Amun tak ngenani awakku ra aku bakal temekaning pati. Mula sepisan meneh aku njaluk pangapura ya bocah ayu. Lah sampeyan kuwi sapa? Yo, diwanuhake. Aku Sindurgara. Kalebu pengayuman ana ing Tanjunganom. Sesembahan wonten ing Tanjunganom. Kaya mengko. Sinuwun Prabu Sindunegara. Kuwi kena nyembah lawan aku nanging iki ana sak tengah alas. Dados mboten paring duka. Ora. Mboten pikantuk pidana. Ora bocah ayu. Kejawi nek ngoten. Nanging nggawe bingung sakjroning atiku. Enten apa? Liramu pawahan wanita kaijinan mapan ana sak tengah alas. Sopo kang dadi aran? Kula. Kula Sri Asih. Sri Asih. Nggih. Mapan sak tengah alas ora bebarengan kelawan bojomu. Apa ora wedi apa piye? Jane nggih wedi. Lah pripun kula niki dereng gadah bojo. Kula niki Durung duwe tasih bojo? prawan. Bocah ayu kaya kowe durung duweni bojo. Iya. Mesti apa Emang kalem temen. bono ngaten. Nanging kabeh mau kasunyatan. Lamun to Sri Asih iki wujud pasuryane ayu. Ya, ngeten nggih sinuwun. Rene anggenipun serawan menika sampun. Kula tak beli nggih. Durung dhisik. Sri Asih, Napa? aku saya kepengin sabet jagung lawan kowe. Lah enten napa to sinuwun? Sri Asih, Kados pundi? ana ing arep aku wis kandha lamun to sliramu bocah ayu. Najan to bocah saka desa durung duweni bojo iki eman banget. Saumpama ana kakung sing seneng kelawan Sri Asih ngono ku piye? Lah tembung kok umpama lajeng pripun anggen kula nglakoni? Kaya mengkono. Nggih. Yen kaya ngono, iki ana bocah lanang sing seneng kelawan kowe. Sinten menika? Kepengin ngerteni, Nggih. ora ana liya mung aku dhewe. Sampeyan? Aku. Nggih. Gini ngopo kok gojek? Lah kok mboten pripun? Atase panjenengan menika sesembahan. Lah kok badhe tresnani kula wadon saking desa. Apa luput? Nggih luput. Lupute manggon ngendi? Upami bibit bobot menika mboten intang sinuwun. Sri Asih. Kabeh mau tiba kosok balen mergo najan to aku sesembahan ora ing Tanjunganom. Syukur bagi bisa mengku sawijining wanita saka bocah desa. Mengkone nambahi kuncarane asmati tak omong. Iya. Kula kinten edan menika kok mung godhong. Monggo gendong raos batin Yo. kula. Ini bakal tak buktekake lamun aku wis ketemu lawan Sri Asih. Kaya wis mawon, mesti bakal dikasih
Aku sembano ing Tanjung Anom tak rewangi tinabuhan kaya wong edan kaya mengkene sithik wae ora melas kawan aku. Sing kedahipun melas nggih sampean kalih kula. Kok kaya ngono? Tresna kok dipeksa. Mengko pepuntone rak badhe sengsara. Lamun to bebarengan kawan aku ora bakal ana tembung sengsara ing mburi. Nanging mboten. Mboten. Siasih. Siasih. Siasih ngandhakake mboten nanging tangane ngawi. Siasih, ngenteni aku Siasih.